Weh, arep mantu ra omong-omong. Arep mantu ra omong-omong. Kowe anak apa-apa. Anggepe aku ora nyumbang ngono kok. Anggepe wong tuwa ora ngekeki apa-apa napa piye? Nyuwun ngapura Pak, lagi terencana barusan saja. Nyuwun ngapura, setan. Mula gara-gara dinteni. Aku ro Bagong ra kompak blas. Gara-gara nyenyet. Ora omong-omong kowe. Aku sapa aku? Adikku le. Adik kok ora domongin arep mantu. Anggap aku ora nyumbang no piye? Nek utang. Lho. Ora nyumbang kok utang. Sengit aku. Kene sapa iki? Kula Lengkung, Om. Wah. Lengkung ae? Nggih. Waduh bagus tenan. Engko ge udah anake Petro. Us. Wah, jojo cengelmu lho kok. Anakku, bojoku kuwi putra ratu. Oh iya, Dik. Iki anake gareng iki. Nolowati, Pak Le. Waduh, ndang semono. Nggih. Tak pek kok. Muni piye kok gajur raine kok piye kowe? Ponakane arep dipek dhewe ora. Ayo kok anakku elek dhewe ya mbuh ora ngerti aku. Wis cilaka iki. Nolo gareng wonten dawuh. Kowe arep duwe gawe mantu. Lah niki calon manten Nolowati kalih Lengkung. Weh lah dalah. Ya syukur-syukur iki kanggo kebutuhan ubo rampe sak cukupe. Panjenengan kula niku mboten kok makmun ngoten to Den kula. Kula malah carane kaya ngoten iki. Kula nek iso niku kula rampungi dhewe. Kula niku sak urarane wong tuwa sing sembodo. Emah kula nek carane ngoten iki. Nyoreng tamani reng ya. Ngene bapak iki engko dienggo pusaka tilikane. Ya, kurang ajar ta, Tru. Ha piye? Ming ditulisi kamu belum beruntung niku. Menungso ora tatanan. Ya, Tru, aku ya udu wong sekeng. Saurarane aku ya nyumbangnya tambanana. Nggih. Sah ya, Tru. Lho kok sik kok sah piye? Iki nyumbang apa nyaur? Weh, iki ya kejaba nyumbang ya didep-idep nyaur ngono, Tru. Oh, padha wae ora. Ah sumbangane. Weh, lah ya kowe. Kowe iki nyumbang karo nyaur utangku. Karo kowe. Piro iki? Widak. Utangmu 80 kok. Kurangane iso nek kowe mantu meneh. Aku mantu niki mung pisan niki kok. Wis aja do gumerah, Petro engko sing nyaurke aku Bagong. Mak tratap aku. Sing nyaurke Bagong aku. Wah, ora ngoten. Matur nuwun. Amargane nek ora ngono Bagong iki wong licike. Saya, Tru. Yo. Wis ora mangan lho kok. Ngombe. Yo. Mulat mara Sang Arjuna wis munya kang kamanungsan kasepan tingkahing mungsu Den napa Landara? Nggih, Gus. Kakang Semar prataku ning Karangkadempel ingkang sayekti ndherekake jengkaring Kanjeng Kaka Prabu. Pripun enten apa? Kabar sing wis ditampa dening para Pandhawa. Yen to anakmu Nalagaring bakal duwe gawe mantu, Kakang. Weh, setan. Arep gawe mantu kok ora atur-atur karo wong tuwa. Bagong, pripun, Pak? Kakangmu gareng arep duwe gawe mantu. Wes, asik mangan gratis. Kowe wong kok pambadhokane wae ora. Ora kaya ngono kuwi. Sing wigati kowe karo aku kudu mbantu karo kakangmu. Nggih, ane ya gareng ya blas ora ngabari kok. Petruk ya ngopo ya ora ngabari.
Nek pancen iku nyata mestine kula wis diaturi kalih Nalagaring. Wong nyatane kula durung nampa kabar apa-apa kok Ndara. Mengko gek ming kandheng wonten ing pekabaran apa ora luwih becik dinyatakake ana ing papan bali wismaning anakmu Nalagaring Kakang Semar. Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti yen to pancen mengkono para lapur prayoga lamun dinyatake ana ing bali wismaning Nalagaring Kakang. Menika langkung prayogi Ndara. Lang-lang ing dia mangungkung. Niat langening kalangguan gelar pandhan muncar denon lir kekonang surem sorotetan padang
Anak anongane ndita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nang kababaro dadi pakarti ya ana enungir. Inggih. Kanjeng Rama kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya, tak tampa gawe gedhening atiku. Kenging menapa Rama mboten kempal kalian Pak Dinala Garing kalian Pak Lik Bagong netepi kewajiban inggih menika nindakaken goro-goro. Iya kaya aku ya nurun lehmu glece iki nurun. Wong goro-goro kok goro-goro iki cara ngendi? Inggih. Males aku lagian. Kenging menapa? Ngene iki lho. Kadang kala wong ora gelem nyambut gawe iki mergo rasa susah. Ning kadang kala wong ora gelem nyambut gawe netepi kewajiban iki mergo saka bombong pikire. Lah, pikirku kali iki lagi seneng. Aku lagi bungah. Mergane aku nyawang karo kowe wis ndungkap dewasa, mongko wekel nggonmu nyambut gawe ganteni gaweane bapak. Nek bapak tangine ora iso esuk, kowe ya mikul garu luku, kowe giring kebo sapi. Mongko kowe iki kondang ning Karang Tumaritis kene kowe kondang nek dadi cah bagus. Bocah nom baguse ora ana sing ngungkuli karo anakku Lengkung, kejaba mung anake Petruk. Ning ewadene kowe ora isin mikul garu lukune, ngiring kebo karo sapi, kowe ngluku sawah nggarap Tegal. Lah iki lho, Kok. Sing jeneng ngendikane para sepuh ngandikake swarganing wong tuwa kuwi ora kok perkara anak iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa saben dina ora. Arep anak iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa, nek pokal gawene anak ki merusal bedugal, ora ngerti tata krama ki wong tuwa kaya diloropoke ning neraka jahanam. Ning nek anak kuwi tansah ngabekti karo wong tuwa, ngerti karo tata krama, tur ya unggah-ungguhe ketok ana ing pesrawungan. Wah, kuwi arep kowe iki urung iso munjung apa-apa karo wong tuwa, ning wong tuwa embane kaya wis manjing ana ing kasuwargan, ya ngono kuwi sing disebut anak anungane ndita iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Menapa ing kula tindakaken menika awit saking panggulawentahing Kanjeng Rama Petruk ingkang tansah tutur-tutur dhateng pun Lengkung Kesuma. Heeh. Aku seneng. Kok ngono kuwi terusno. Ora usah melu kanca-kancamu, ora usah melu rombonganmu, ora usah melu kanca-kanca sakbarakanmu sing kerut larut ninggal marang budaya, malah nengenake budaya manca. Lah kuwi ora apik. Inggih. Wis ora usah melu sing werna-werna, pokoke nang omah kuwi wong dasare kowe iki anakku siji-sijine. Sawah jembare semono kae, sesuk bakale ya nggonamu. Kidul omah sawah sing dawane nganti meh 500 meter, panjang 500 meter, lebar 50 cm kae. Kaya calon nggonamu. Inggih ingkang pundi? Galengan kae. Mekaten Kanjeng Rama. Dadi ora usah dadak mrono-mrono, wis pokoke kowe dadi bocah sing bakal entuk warisane bapak. Kabeh omah iki ya dadi tekamu, mula gula wentran. Ngono. Resik ana, open ana. Aja dumeh kowe seneng entuk warisan akeh terus engko tok entekke tok dol. Wah, kuwi wong tuwa kaya diiris-iris satine. Nggih, Kanjeng Rama. Ngono wae welinge bapak. Bapak tak netepi kewajiban aku tak sowane negara Ngamarta. Mergo iki wis wancine lalu utawa wis bablas wancine, iki nek aku ora nusul bapak Semarang negara Ngamarta, ya mbahmu Badranaya engko ndak malah nampa dukane bapak aku. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung ing dereng ngantos paripurna samimbal wacana kasar ingkang bengok-bengok saking katebian nengke Kelurahan Nala Gareng. Petra kowe iki menungsa apa iblis?
nyono ora njimpe. Jebul ketoki sedulur ning kowe mentolong ora karo raine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip kowe nyong monyong. Sik Kang, sik. Kakang neng ngopo? Kang Gareng ngopo kok teko-teko nangis apa diganggu wong ning dalan, diladaki wong ning dalan, ladaki gundulmu amoh kuwi ora. Ora rembugan karo kowe. Ora kowe kok nesu iki apa? Iki nek tak omongke piye ya, Kene mapano tak bendho ndasmu kene. Lho arep dibendho sira iki aku salah apa? Aku luput apa? Luputmu tak kendhet tak impet. Luputmu tak gendong. Aku ngopo? Kowe mesti sing ngajak-ajaki. Kowe biyen ndek bojo ya meteng sik. Ayo ngaku wae. Ora sik iki hubungane apa? Ora ana hubungan dinas perhubungan. Sik kae. Anakku, Tru. Anakku. Anakmu ngopo? Nolowati kae apa? Anakku, Tru. Anakmu ngopo? Anakku wetenge blendruk. Wetenge blendruk kena apa? Busung apa? Busung cengelmu. Aku kuat makani kok busung. Lah ngopo? Mateng. Lho, Kang. Anakmu meteng, anakku meteng. Kang, kowe iki wong tuwa ora. Waton kang klokop ngomong sapenake dhewe. Isinmu ya isine Petruk. Nek nganti anakmu tumindak kaya ngono ki Petruk ya melu isin, Kang. Wong tuwa sing ora iso mulang karo anak. Arep Nolowati kae ponakanku kaya anakmu ning kae iki dulurku, kowe iki kakangku. Nek nganti kakangku wirang aku ya wirang. Keplak sirahmu dal kowe. Sik ta iki kok malah kowe sing nesu ta? Piye ta iki? Lho kok aku kok nesu kok diseneni piye? Mergane, Truk, mergane. Mergane ngopo? Mergane sing ngetengi kuwi ya. Sapa sing ngetengi? Wak golekane. Sapa wani ngetengi anake kakangku? Aja takon tok ajar nganti tele-tele. Tenan? Heeh. Tak ajar tenan? Heeh. Yakin lho iki? Iya. Kae menungsane begok-gok ning mburimu kuwi. Sapa? Anakmu. Lengkong kesuma. Mbok ya dikandani ta, Tru, apa ora ana wong wedok liya kok nyikat mbakyune dhewe. Dikandani anakku sing ngetengi anakmu. Weh lah dalah ku arepe. Kong wonten dawuh. Rene. Wonten menapa Rama? Kowe tak takoni jujur. Inggih. Kowe tak takoni jujur. Inggih. Kowe ngetengi mbakyumu. Mboten Rama, kula mboten nate dolanan listrik. Wah bocah iki pancen bakat sesuk nek bapak nek bapak wis lengser li dadi ponokawan, kowe dadi ponokawan ya lucu lho kowe. Rama menika kok ngaten. Tegese ngetengi kowe iki gawe meteng mbakyumu. Le gawe pripun? Ono wong seneng-senengane iso ndelok HP kok. Le gawe pripun. Ayo di ngono. Mboten Rama, mboten piye? Kula mboten tumindak menapa-menapa. Kumbi selak. Ayo wis entuk penake kok. Wah, lengkong menungso ora tatanan. Bagusmu bagus, Kong. Ning wah. Tekonmu sak ngisoring dlamakan. Isen aku Tru, anakmu tumindak kaya ngono. Kowe tak takoni pisan kas jujur. Kula mboten tumindak. Estu kabedhau dodo kula kapendheta manah kula mboten tumindak Kanjeng Rama. Minggat. Rama, minggat. Aku ora sudi ndek anak kaya kowe. Wis ben. Di anak lanang nek jelomprongke wong tuwa ning juranging kasangsaran. Ben, minggat ya ben. Waduh. Lah anakku sing tanggung jawab sapa? Kowe iki piye ta, Tru? Aku sengit karo anak. Aku iki atur kon minggat ki piye? Aduh cilaka iki. Wis ben lunga ya wis ben. Ning tenan to anakmu
Meteng tenan. Meteng yakin wong blendhok kok. Engko mbok dipriksake sik ngono menawa lara apa piye? Weh, ora meteng kok. Aku wis tiwas nundung anakku, nek nganti anakmu ora meteng engko kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Pacul-paculan karo kowe wani aku. Oke. Apa dikira aku ki ngapusi? Ayo, nek ora percaya tiliki. Neng omahku nek anakku meteng kowe piye? Tanggung jawabmu. Dileki sik. Yo. Suram tiwangkara kinggelir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumbal kucam ranyo maratani ora nyono babar pisan. Lah kok jebul keteman lelakon sing kaya mengkene lengkung. Wis diati-ati nggone mlaku utawa nggone mlaku paribasan tak jinjit-jinjitake. Ewadene lah kok isih keteman lelakon sing kaya mengkene. Aku nyandung nyrimpet lelakon ingkang bebangeri marang asmaning wong tuaku. Tinimbang lengkung mung dadi wiranging wong tuwa. Dewa kula nyuwun dalaning pati iki mawon sampun boten pantes kula gesang wonten ing alam padang Jawata. Berkencang warudayang Bapak. Mubang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca kencang warudaya Pak Pong Bu Bolong kali codhe sapa sing gawe aja kaya ngono ya Nger. Kita yen golek dalaning pati, kita tegese pati nista. Monggo mati nista kuwi sukmane ora tinapa dening panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Sing jeneng titah tumitah Ngadapada kuwi mesti entuk pacoban. Ya mung kari titah mau iso nampa pacoban apa ora. Titah ingkang ketrima uripe, ingkang bisa nampa pacoban kanthi ikhlas lan kanthi sabar. Nanging yang titah mau ora bisa nampa pacoban mau kanthi ikhlas lan sabar. Jroning ati tansah gresula tegese titah mau dudu titah ingkang katarima uripe. Mekaten pukulun. Ya. Kita ulun jarwani ya, Lenggung. Sejatine kita kuwi pancen ora tumindak karo Mbak Yu kita Nalawati. Ning ngerti ya, pancen Nalawati ingkang ulun prebeki. Nalawati ulun sebda kaya dene wong Gerbini nanging sejatine Nalawati ora Gerbini. Sebab Nalawati kuwi pinesti dadi jodho kita mula ewuh kaya Sang Hyang Jagat Giri Pati anggenipun anggone bakal njodhake kita lawan Sinalawati. Mula dawuh kalon panjenengan ulun supaya kita api-api utawa Nalawati etok-etok meteng supaya iso dadi srana gathuk kita kelawan Sinalawati. Pukulun mekaten. Iya. Nah ingaten menapa sampun pinesti jodho dawuh kula menika Kakang Mbok Nalawati kuwi wis tinulis ana ing kodrat lan pesthi ingkang ditata dening para Jawata. Lajeng kula kedah kados pundi? Ya kita ning omahe Gareng. Sadurunge wong atuwa kita nala Gareng karo Petruk tekan omahe nala Gareng, kita kudu wis tekan kono, kudu wis runtung-runtung, renteng-renteng karo Sinalawati. Menawi Kanjeng Rama duka, ulun jampangi laku kita les-lesung.
ana ing bale wismane wong tuaku Kakang Mbok. Menapa leres paduka Kakang Mbok pinanggihan lan wangpi kula Narada tumuli paduka dipun cipta kados dene wujuding tiyang Gerbini. Iya pancen mengkono. Ing mekaten kula ginampi dawuh timbalanipun Iwang Pikula Narada. Bilih kula kinen sowan Kakang Mbok samangke Iwang Pikula Narada ingkang badhe jampang itu ingkang badhe paring dawuh kaliyan tiyang sepuh kula lan tiyang sepuhipun Kakang Mbok. Lan ngendikanipun Kakang utawi Iwang Pikula Narada bilih Kakang Mbok Nalawati menika dados judul dawuhipun ingkang rayipun lengkung. Mung rasamu kepiye Dimas? Kula namung kantun nderek dawuhing Jawata. Samangke kula badhe nyuwun priksa raosipun Kakang Mbok kados pundi. Jer kudu kaya ngene lelakon ingkang kudu dilakoni. Turya dasare ora ketang sithik-sithik wis ana bribik-bribik. Rasa tresnaku marang kowe Dimas. Mula Siadi matura rasamu piye? Kula ugi mboten benten kaliyan Kakang Mbok. Mboten ketang sekedhik raos tresna menika sampun wonten. Mugi-mugi sakmangke menawi sampun gathuk tuwin matuk manahipun saya angrembaka, saya kathah tuwin saya ageng tresna kula lan paduka Kakang Mbok. Asing jeneng aku wis ngandani karo anakku lho, Tru. Ha iya. Nek nganti ora nyoto aku ora seneng. Ayo. Lho. Kuwi apa ora demit kuwi? Ditundung karo bapakne minggat kok nyelingker pager. Lah kok wis iki kejejer iki piye ta iki, Tru? Kung wonten dawuh. Kowe iki maksudmu piye? Kowe tumindak elek kaya ngono kok malah kowe tak kon minggat kok malah mlayu ning omahe Pak Demo. Kowe njajari Mbak Yumu iki karepmu piye? Karepmu piye aku tak takon. Karepmu piye? Apa ora isin? Hah? Iki nek ngene iki jenenge pek lur. Apa kuwi? Ngepek sedulur. Ora kok pek nggo ngepek tangga ning pek lur, ngepek sedulur. Monggo nek sedulur karo sedulur iki ora apik iki ora apik, Kong, ora apik. Ah, nala gareng Petruk aja kaya ngono. Sik kita aja senengen karo Atmaja kita. Kita aja ngunek-unekke karo Sinalawati aja karo lengkung. Bocah loro iki ora luput. Lho kok mboten luput Bu Kulun? Lho kok mboten luput Bu Kulun? Ngene ya. Nalawati iki pancen dadi jodoh dauping lengkung ya mung Iwang Kulun jagat Giriprati kabingung nggone bakal njodhokake awit kita kuwi sedulur. Tumuli utusan kalur panjenengan ulun didhawuhi supaya nyipta Atmajane Nalagareng Sil Nalawati kaya dene wong meteng supaya ngaku yen to ingkang ngetengi lengkung ning jane iki rak ulun ingkang dadi sutradara. Sutradara maksud iya ulun ingkang gawe lelakon iki panjenengan ulun sutradara. Dewa ya aneh-aneh ya rek kaya iki dewa aneh kaya iki. Mula kita aja ndukani karo Atmaja kita aja nduk sengeni. Iki pancen wis dadi jodoh daupe. Engko ulun ingkang bakal njabut apa ingkang dadi ulun cipta marang Sinalawati. Nalawati ya tetep perawan kaya adat sabene. Aduh, tiwas nggawa bendho barang. Waduh, bendho kemana endi ya, Tru? Ya mbuh aku ora ngerti kaya waduh makelangan bendho barang. Wis ngono ya. Bocah loro iki jodhokno ya Nalagareng karo Petruk. Aja mbok pisahake ya iki mergo wis dadi jodoh daupe. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh pukulan Pak, mboten mangan nggih. Ayo karang wis dadi jodoh daupe kaya terus. Ah iya. Ya muga-muga saking nama wadah warahmat. Ah sing diaro ya subar ayo ora ngene iki dienggo nyingkat wektu gamelan muni karo omong-omongan. Ha iya. Ha iya ning ora masalah. Wah, ya wis anu. Napa yem wonten dawuh golek utangan ngono golek utangan.
nggo ndhauke anake awake dhewe iki mergo iki gedhen aku iki sedulure akeh kancaku akeh nek nganti meringkus cilik-cilikan ya isin. Nggih ngestaken to. Apa wae pitike sapa-sapa doyak bleh. Nggih. Wis rasane dadak pikiran ku perkara hitung-hitungane mburi. Oh nggih ngestaken dawuh. Mentok pitik bebek bleh kabeh pokoke. Engko pokoke kari niteni tek sapa. Engko nek ra iso nyaur sing di omah dijak mangan iwake. Dadi dosane ming sithik. Nekat reng kowe iki arepe ning kaya wis ben ora ngono kuwi. Weh lah, Truk. Kae ndara-ndara Pandhawa ta kae. Heeh ngono. Mantu ra omong-omong, arep mantu ra omong-omong. Kowe anak apa? Anggepe aku ra nyumbang ngono kok. Anggepe wong tuwa ora ngekeki apa-apa ngono piye? Nyun ngapura Pak, lagi terencana barusan saja. Nyun ngapura, setan, mula gara-gara dinteni. Aku ro Bagong ra kompak blas. Gara-gara nyenyet. Ora omong-omong kowe. Aku sapa aku? Adikku le. Adik kok ora domongin arep mantu. Anggep aku ora nyumbang no piye? Nek utang. Lho. Ora nyumbang kok utang. Sengit aku. Kene sapa iki? Kula Lengkung, Om. Wah. Lengkung ae? Nggih. Waduh bagus tenan. Engko ge udah anake Petro. Us. Wah. Jojo cengelmu lho kok. Anakku, bojoku kuwi putra ratu. Oh iya, Dik. Lah iki anake gareng iki. Nolawati, Pak Le. Waduh, ndang semono. Nggih. Tak pek kok. Mune piye kok gajul raine kok piye kowe? Ponakane arep dipek dhewe ora. Ayo e. Kok anakku elek dhewe ya, Mar. Mbuh ora ngerti aku. Wis cilaka iki. Nolo gareng wonten dawuh. Kowe arep duwe gawe mantu. Lah niki calon manten Nolawati kalih Lengkung. Weh lah dalah. Ya syukur-syukur iki kanggo kebutuhan ubo rampe. Sak cukupe. Panjenengan kula niku mboten kok makmun ngoten to, Jen kula. Kula menawa carane kaya ngoten iki. Kula nek iso niku kula rampungi dhewe. Kula niku sak urarane wong tuwa sing sembodo. Emoh kula nek carane ngoten iki emoh. Matur sembah nuwun nggih, Ndoro. Truk. Cah raisinan. Disumbang kok langsung disaut. Wong butuh iki ra sampurna-werna. Wah. Nolo gareng. Dalam. Arep duwe gawe mantu. Nggih. Aku dititipi Arimbi. No. Matur sembah nuwun. Lah ngono langsung kok ora. Iki kok dinjen nang kene iki lho. Sing nyumbang rung lunga kok wis dinjen. Ndara Werkudara kok ming selawe iki piye iki? Sin-sin kireng ora. Petro, nggih Ndara dalem wonten dawuh. Ya iki Tampanono Siseng. Titipane Sembadra. Nggih, matur nuwun. Ayo, Tru ora dinjen lho, Tru. Ora. Iki kae kandel kok nek iki ora usah tak injen. Weh, Petro, ah. Iki nyonyop bapakmu kuwi udu wong sekeng. Tampano. Juwun ya, Pak. Tiba padha-padha. Nyoreng tampani, Reng. Ya. Ngene bapak iki engko dienggo pusaka, tilikane. Ya, kurang ajar ta, Tru. Ha piye? Ming ditulisi kamu belum beruntung ngene piye? Menungso ra tatanan. Ya, Tru, aku ya udu wong sekeng. Saurarane aku ya nyumbangnya Tampanono. Nggih. Sah ya, Tru. Lho kok sik. Kok sah piye?
Iki nyumbang apa nyaur? Weh, iki ya kejaba nyumbang ya diidep-idep nyaur, Tru. Oh, padha wae ora. Ah sumbangane. Weh, lah ya kuwi. Kowe iki nyumbang karo nyaur utangku. Karo kowe kuwi. Piro iki? Widak. Utangmu 80 kok. Sile kurangane sok nek kowe mantu meneh. Iki mantune iki mung sisan iki kok. Wis aja do gumerah, aja do gumerah. Petruk engko sing nyaurke aku Bagong. Mak tratap aku. Sing nyaurke Bagong aku. Wah, ora ngoten. Matur nuwun, matur nuwun. Amargane nek ora ngono Bagong iki wong licik. Saya, Tru. Yo. Wis ora mangan lho kok. Ngombe. Yo. Mangan saya tekor aku. Wis jejer karo wong lanang aja do aluk tak saut manten wedok. Hai! Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Kakang Mbok Nolawati ical Kanjeng Rama. Waduh lah piye rek? Anakmu ilang e. Loh, ilang kena apa lah aku tak tutupi e. Ilang mbok kena apa aku ora do. Wah, lah pripun iki Ndara? Arjuna golek ana kono. Sinaut dening Prabu Cakratujya. Dewi Nolawati kenging panahing Sang Arjuna babar jatining wujud ki lho ambilung Sarawita. Aduh. Wah. Awas. Ratu Gustiku Sirna Margalayu aku patihe sisanke. Wah, modar. Wah. Cinandak dening Sang Werkudara dinujah mawi kuku Pancanaka ical wujuding Sang Rekyanapati babar iki lho ora togok ya iki lho ora catur gara lumajar kapiyanteng. Ngono. Ono. Punten. Sinapa sing ngridu anakku lho dadi manten pun nical. Ya Petruk, nggih. Nggih, nglempak rika. Sope pun mateng. Apa iya nggih. Monggo bar kuwi. Wis. Bar niku pun ngonjur terus-terusan ora nganggo es. Mboten. Udara kok golek es ora. Ning ya diresiki riyen seblak baran mawon. Yo.
niku mung laku. Ya. Niki mengki Arya Kaca Benggala panggihing jodho menika saged mawarni-warni lampahe dhewe-dhewe lelakone piyambak-piyambak. Yo Semar. Mugi-mugi pinanganten pirangana kekiyatan lair batos sakinah mawaddah warahmah. Anggenipun tresna tinresnanan ngantos tekan puputing yuswa. Ndara ampun ngantos dipun pisahaken dening menapa kemawon kejawi amung yuswa ingkang misahaken. Wah, Semar yo.